Nggih, medal iki medal iki nggih. Ya penae metu ndi? Menae metu ndi to? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Penae metu ndi? Sakaremu. Nek kira ngono ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono mung takon kok. Lah iya. Pun nggih. Ya. Wis ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani-nyuwani. Mergo nek nganti kula mangke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Ya. Ya wis kono gawe wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing hati-hati. Nggih, pareng. Ya. Anu nggih. Sembah kula katur sinuwun Ndarawati. Ya kok tak aturke. Nggih. Anu kali Raden Sencaki sinen. Ya tak kandhake. Ati Udawa. Ya. Raden Sombo. Ya tak kandhake. Nggih. Pareng iki. Ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, Bagong. Ora bareng jlideng. anu kathah anu wonten masalah teng Ndarawati garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya dengu. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora ngelok sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah ngomong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing Lah sapa? kula dhewe mboten ngerti ya niki masalah. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok jedul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyuwun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ra Bondo tangan tak krincung sikilmu. Leboke paku jarang tak siksa. Lan nampa pandanganing Sira Prabu Stijo Banara Kasura. Bagong lan kowe Petruk. Jojo kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Nek metenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe menengo. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kindra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo waton, Mas. Hah? Aku ki menungso. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kok keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara. Tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajudresna klebon maling. Maling apa? Dewi Hagnarawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Hagnarawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono to? Dasar Pranyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungso ra tatanan iki. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngerincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku. Yo, Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungso kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku. Sasat iso njero langit. lho wani karo aku. Lho wani karo aku. Sing tau wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ya? Aku mung nantangke kok. Wani lho rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. wani karo aku. Sing tau wedeni awakmu. Leno pangelok tebak danamune marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kindra. Baron Sekeber. Piye? Kowe ngerti aku iki asline sapa? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Yo. Gadah lungsuran kaos. Ana ning Mandura. Ukuranmu apa? XL. Sampeyan M.
Urung. Ning mesti to. Iya, iki syukur. Soale kula ming takon kok. Lah iya. Bagong Padharjo Sapratamu. Nun nggih, sapa to? Ndoro Stijo. Kuwi kok ora apal to. Ora tau metu arang-arang kok. Panjenenganipun Ndoro Stijo Wilujeng Stijo sapa to? Stijo Gedhong Kuning. Udu. Stijo Gedhong Kuning ki rak dalang kae ratu. Oh, Ndoro Stijo Boma Narakasura. Boma Narakasura. Nggih, suwi mboten kepanggih nggih, Ndara? Iya, Bagong. Ya kula mangsa dolan ing Traju Tresna. Oh, siap. Siap. Wonten apa nika? Akeh werna-werna, apa-apa ana. Wah, kaya Wiraloka. Iya. Omongane serapat ya. Wiraloka iki apa-apa ana pengen praon. Wis. Wanggri aku wis mbadhekake tekan Petruk tekan Bagong ki negara sing maune kebak tata krama, kebak tatanan dadi ting glecek ora karo-karuan. Nggih. Ndara Stijo Wilujeng bakti kula kunjung nggih, Den. Ya Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayaran ing kasantosan. Bagong Padharjo Sapratamu. Sinuwun Ndarawati Wilujeng. Lho. Sopo kae mau? Sinuwun Ndarawati to? Ndara Samba. Asale suarane padha. Akarang putrane kok ya. Putrane iki padha suarane karo bapakne. Oh, Ndara Samba to? Heeh. Mangestunipun Ndara Samba Wisnu Brata Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong, pangestuku tampan ana. Nggih, sangat anggen kali dadosaken jimat Bagong Padharjo Sapratamu. Ngaturipun Ndara Werkudara ora ana. Ndara Sentyaki. Suarane padha e. Sakjane gawe swara ki ora padha. Aku Setyaki, Bagong. Ayo, kaya nek negara Ngamarta swara gedhe dhewe iki Ndara Werkudara. Wilujeng Ndara Setyaki. Yo Bagong. Nggih, tak kira nek Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk. Yo Bagong, pangestuku tampan ana. Nun inggih sangat anggen kandhadhasan. Bagong Padharjo Sapratamu. Pati Udawa. Iya, dasar para nyata. Metu Jawa. Lho. Ngawur temen ora. Kowe kok karo Pati Udawa kok biasa to, Kang? Ha kanca dolan. Dhek nek dong panen iki mesti ngundang aku atur. Oh, iya. Wilujeng Ndara Pati bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Iya. Pun panen wis. Kok ora ngabari. Panen apa nggih sampean? Ora udan-udan aku nandur telo, Pak. Wah, sip. Nek cara iki budin. Iya. Nek cara ngene kula telo. Iya, Pak. Tese mingkari gagange doyan. Kene ora patih tak ajak gelut lho. Lah piye? Lah wong kok mangan gagang telo iki lho. Maksude pikirane piye lho? Ayo wis ben. Bagong, wonten dawuh prayogakno ya, Bagong. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan tanpa tinimbalan. Mboten saking kajengan kula piyambak kok sinuwun. Namung kula menika dapur dipun utus. Ndara Werkudara. Lho. Ndaramu jadi pati utusan kelawan Petro. Nggih. Lah eneng apa? Werkudara ya gene, Petro. Nek Ndara Werkudara mboten napa-napa. Ning Ndara Werkudara niku sedih. Sedihe perkara apa? Pun wonten 3 sasi niki, 3 candra niki Ndara Garukaca niku sakit. Ndara Garukaca niku gerah. Monggo ora tau gelem didokok enten nuwun sewu tempat tidur niku mboten tau kulun. Nek didokok tempat tidur muntah-muntah. Wah, metu kabeh. Dipangan iki. Apa, Tru? Apik kowe, aku nek nuding kowe mesti apik kok. Oh ya, syukur alhamdulillah. Heeh. Iku. Ning nek dipangku Ndara Werkudara dipangku bapakne niku anteng, awake panas. Ha. Monggo Ndara Werkudara wis ngrawuhake para Brahmana Sewa Sugata miyang para nipuna supaya nambah gerahe Ndara Garukaca. Ning kok mboten wonten sing mandi blas, mboten wonten sing iso maluyakaken sakite Ndara Gatotkaca. Tumuli kula dipun timbali Ndara Garukaca kalih bapak kalih gareng kalih Bagong. Ana kawan sowan terus Ndara Werkudara paring dawuh. Wah, ngeten niku iki. Ora usah ditirokke. Sak jaman sakniki niku nek ora nirokke karo sing kongkon, mengko ndak ana tetembungan
undhaking pawarta sudaning titipan. Tegese apa? Undhaking pawarta niku upamane kidul dusun niku enten ula gedene sak jempol, engko kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu. Kabar karo kasunyatan niku mboten padha utawa jaman sakniki disebut hok. Mengkono Petro hok. Nggih. Sampeyan mboten saniroke. Niku tembunge kula mawon Kresna kok muni hok. Ora wangun. Iya Petro nggih. Sudaning titipan niku malah wonten bangsa mriki menika sampun dados adat budaya saka dhuwur krojok-krojok tekan ngisor ming tetes. Niku wis biasa. Ampun ngantos ana tembungan kaya ngoten niku, mula pendak-pendak kula dikongkon sapa mawon niku ngendikane sing ngongkonan kula niku kula tiroke. Ya wis ora apa-apa. Ha nggih. Petro, ngoten niku. Sing diundang pertama kali Semar ndi? Semar terus matur. Enten apa, Ndara? Gatot loro. Terus Semar ngoten iki. Mbok dipresake. Duk ki apa? Semar dikeplak Ndara Werkudara. Sembrono kok Semar. Ana wong loro kok kon mresake. Lah iya lah sak banjure Semar, aku nyilih anakmu. Wah gegareng terus ndelik teng sarunge Semar. Sep wedi. Petro Bagong mrene, kula kali Bagong maju. Terus ndaramu Werkudara ngendika piye? Petro, dalem. Ora kongkon. Teng pundi, Den? Ning Durawati. Sowan Kresna kakangku, sowan Jeliteng kakangku. Kuwi gatose Kandha nek Gatotkaca lara. Kresna kon rawuh rene kon tekan Jodipati. Kresna ora iso nambani Gatot. Ora sah ngaku dadi sing Bathara Wisnu, ora sah ngaku dadi sing dewa. Aja ngaku bujangganing Pandhawa, aja ngaku suwing para Pandhawa. Lan ora sudi ngaku kadang tuwa karo Ratu Ndrawati. Ngoten niku. Sejine kowe ya, Kang. Ha ta, Kang. Ketoke ora ngono ya, Mas. Kok senengane ora kompak kok kowe mboyo kompak. Wong ki jujur. Mboten ngonten niku, Ndeng. Coba saiki Bagong matura. Ketoke aku kok percaya Bagong karo Petro. Ya minggat. Ayo, ke belakang. Tangane lho, ke belakang. Iya, ngaten iki. Nun ngapunten nggih sinuwun. Iya ora dadi ngopo Bagong. Iki ming nganggo training tenan kok nggih. Karang sing garing ming niki. Ndara Werkudara dawuh ngenten iki. Petro Nun kurang gede. Petro. Meniroke kok ya dicacat lho. Petro, wonten dawuh wis wana Jeliteng kakangku. Nggih. Kandha nek Gatotkaca lara. Gatotkaca ora madal saling usada. Kresna kakangku tekan Jodipati kon nambani Gatot. Yen ora iso nambani, aja ngaku dadi sing Bathara Wisnu. Aja ngaku yen to Kresna iku jangganing Pandhawa. Aja ngaku suwing para kadang Pandhawa. Aku ora sudi ngaku Kresna kakangku kuwi kadang tuwa. Padha wae ya, Wer. Padha. Asem. Nek ana kata-kata sing beda, ora ana wis ngono kuwi aku mau ngono kuwi. Gosek. Iki aku nek suwe-suwe mangke ajar kabeh. Sing apik. Sing bener piye? Saiki sing bener piye, Kang? Nggih ngoten niku. Lah tegese padha wae karo Petro. Padha. Cengelmu kuwi ora. Nggih ampun nesu, wong ora sok nesu. Wong nek umure dawa aja sok kowe nesu. Ngoten? Dados niki kula kalih Petro sowan teng negara Ndrawati ingkang wigatos mboyong lan sinuwun Prabu Ndrawati rawuh wonten ing Jodipati nggih kasatriyanipun Ndara Werkudara. Sakniki ugi lho. Iki aku lagi nganakake Pasiwakan Agung Bagong. Bubarke. Dirampungi dina iki uga. Dilereni sinuwun Ndarawati kula boyong wonten kasatriyan Jodipati. Amargi Ndara Werkudara wanti-wanti. Ngenten iki. Petro. Karo kowe Bagong.
Nek kanthi kowe tekan kene ora gawa Kresna, tugel gulumu. Lho, piye? Apa ora medeni? Omong dikongkone kok tugel ndase. Wis, nek kula ora anu sowan teng Kasatian Jodipati mboten sareng karo panjenengan, kula ngerti tugel gulune. Kusik aku tak takon karo kowe. Nggih, Gatotkaca iki lara tenan. Saestu. Diinfus kok. Lho. Apa pancen wis ra iso apa-apa? Pon mboten iso apa-apa. Nek dipangku Kang Ramane mung kedap-kedhip. Kula ya matur ndara geran apa niku mboten wangsulan. Memelas pokoke asli mesake. Ndara Werkudara nggih nek mangku mung karo Brebes mili metu luwe. Mesake nek sampean mboten tindak mriko niku mungkin nek Ndara Gatotkaca cilik nganti kebangetan le sakit, gedhe nganti enten napa-napa, sapa sing kelangan? Nggih to? Lah iya, lah nggih. Aku tak takon karo kowe. Kowe neng kono pirang dina? Waduh, wis sak untara. Lho, ora bali. Mboten, karang nang omah ya ora ana sing diliwet. Tulung teng mriko mau nak mangan barang nunut. Lah iya, lah kok sik apa Gatotkaca tau tate lunga saka pringgondane? Wong lara lunga. Kok alon wae. Ha iki ra mutu ae suwe-suwe. Wong lara kok lunga iki piye maksude lho? Nuwun sewu lho, panjenengan ya ratu. Panjenengan ya Nalendra. Panjenengan ya ngendika sapene dhewe ana wong lara kok lunga niku. Akal-akale wong jenggo mlaku sirahe buyer kok. Kon lunga. Merga iki eneng perkara Bagong. Napa? Setija sowan. Ha nggih, terus Setija matur karo aku. Matur napa? Yen bojone Setija ilang. Lho. Bojo ilang lho. Piye ta iki? Monggo Setija matur karo aku, ilange ana sing ngerti dicolong. Dicolong napa? Dicolong wujude Gatotkaca. Wah, lha iki gawe masalah iki. Truk. Tur. Kowe ngerti ta, Bro? Yen nang masalah iki. Masalah apa? Ndara Kresna paring dawuh nek Ndara Setija sowan ning negara Ndarawati iki wadul karo bapakne nek bojone ilang. Ndara bojone Ndara Setija. Heeh. Sapa? Haknyonowati. Ilang jarine abdi, nggih ta sinuwun? Iya. Sing nyolong blegere kaya Gatotkaca. Lah iki nang kene iki lha kok dadi kowe sowan ngandhakne Gatotkaca loro ki rak bingung rasaku to. Berarti sampean ndakwa Ndara Gatotkaca niku nyolong Dewi Haknyonowati. Lho, ora ndakwa, ning aku rak ya nelesih to. Mbok menawa aku Setija kuwi mau bener, sapa ngerti Gatotkaca sakwise nyolong Haknyonowati aja nganti didukani dening para Pandhawa. Tumule etok-etok lara supaya aja nganti kawistara yen to lagi wae bar tumindak ing ora prayoga ya kuwi nyidra garwane anakku Setija Boma Narakasura. Terus piye nesu ra iki? Rasase. Nek nganti nesu malah dadi perkara iki mungsuhe abot-abot ya, Pak. Nek kowe nesu mungsuhe Ndara Setyaki ya wani ya terus lagi. Ora wani to kowe? Ya nek kepepet wani. Ndara Setyaki lho. Mangriyen lho, sampean ampun ngawur. Ndara Gatotkaca niku wis ana luwih saka 3 sasi luwih 10 dina. Niku sakit tenan. Kula tak nyuwun pirsa, Ndara Setija niku le apa jenenge bojone ilang ya apa? Ya apa? Wancine apa? Setija wonten timbalan. Kapan Haknyonowati murca saka negara Tradutrisna tigang dinten kepengker. 3 dina wingi, Tru. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe kuwi ya. Agar di rongsen. Dirongsen wae. Petro, nun. Sesuk meneh iki nek suwane ndi ra sanggo Bagong. Aku wegah suwe-suwe krungu tembunge wong iki. Anggepe kok kraton dianggepe diangkane napa piye? Omong pating clebung sapenake dhewe. 3 dina ora mungkin. Ndara Gatotkaca lagi parah-parahe. Niku sing gawe masalah putra sampeyan niku. Ming padune sengit karo Ndara Gatotkaca, padune ora seneng karo Ndara Gatotkaca, terus ngarani Ndara Gatotkaca nyolong Dewi Haknyonowati.
bojone Ndara Karkoca niku luwih ayu kok. Dewi pergi mati. Pergi mati. Anu sapa, Tru? Sapa? Tariem Du. Sapa ta? Aku kira garep eksis. Dewi pergi kok. Dewi pergi kok luwih apik luwih ayu kok. Ndara Karkoca kok direwangi nyolong bojone liyan. Saru monggo Ndara Karkoca menika Nalendra. Niku Prabu Setija sing pancen ora duwe rasa seneng karo Ndara Karkoca, gawe masalah karo Ndara Karkoca, didakwa nyolong hak Nyarawati. Ora mungkin. Wah, iki ngene iki aku sing ora seneng kok. Njur sampe nake dhewe. Kang putra niku kudu ditelisih, kudu ditakoni bener lan orane. Sampeyan aja mewatoni iso nampa. Ngendikane Ndara Setija ning ditliti Traju Tresna. Hak Nyarawati ilang napa mboten? Ya nek ilang tenan terserah. Nek ora, rameng bribek gawe masalah to sinuwun. Kowe ngerti derajatmu ya apa? Kere. Kowe mung ponokawan. Kowe mung batur. Kowe ngarani yen to Setija kuwi matur goro karo Kanjeng Rama, anggepmu. Apa kira-kira aku wani ngungguli panguwasaning Kanjeng Rama? Apa ingkang ndak lakoni mau pancen kepara nyata Yai Dewi Haknyanawati ilang. Mongko aku entuk pelapuraning para abdi sing nyolong blegere kaya Garukaca. Lah kok dadi kowe malah ngarani yen to aku sengit karo Garukaca tumle aku golek cara supaya bribek ngurupake genening memungsuhan karo kadangku Yai Pringgodani. Ora ngawur. Cangkem batur kok ndrewili kaya grojogan. Anggep apa? Apa kowe sak derajat karo Setija? Kowe ngelingono, kowe kelingan, kowe iki mung batur ngilo karo githokmu, ngilo karo kahananmu. Ora sak penakmu dhewe dilangap-langap tapuk mati. Ayo. Piye kok diem? Batune entek. Batune entek. Ayo omong. Mau sore lambene kaya horen kok. Bareng saiki ditantang Ndara Setija kok wedi. Omong, Gong. Ayo kaki. Kowe iki nek omong sak penake dhewe, Bareng saiki kowe diwangsuli karo Setija, kowe meneng. Dianggep Kanjeng Rama percaya karo ucape abdi batur kaya dapurmu. Yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, yen pancen Garukaca kuwi lara tenan, mestine ora utusan karo wong-wong kaya kowe. Kanjeng Paman Jodipati mesti rawuh dhewe ning negara Ndrawati matur lawan Kanjeng Rama. Kuwi apike kaya ngono. Kanjeng Paman Jodipati ora iso ngluhurake derajate wong Ndrawati. Malah semune ngidak-idak marang derajating Ratu Ndrawati Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Utusan kok gedibal kaya dapurmu kuwi. Ayo saiki ngene, kowe bali ora? Kowe wangsul ning sanungale sinuwun Prabu Ndrawati. Ora bakal tekan kono. Ora bakal rawuh ning Jodipati. Ora pripun sinuwun Kresna pripun? Niki pripun kok putrane kok muring-muring? Niki pripun sinuwun Kresna ampun kandel mawon. Kanjeng Rama aku sing dadi wakil. Kowe bali. Piye, Tru? Ya iya mulih. Lah arep ngopo wong awak dhewe? Nyatane awake dhewe wis dikon bali tur ya ming batur kok. Kowe arep mulih-mulih ya, Tru? Lho. Kowe arep ngopo? Arep gelut to? Lho. Karo sapa? Karo kowe. Nggo sik to. Kowe iki ora ngawur. Arep gelut kok karo aku iki masalahe apa? Kowe arep mulih-mulih ya? Wase kula wangsul ning kudu mboyong Sinuwun Ndrawati. Kena kowe mboyong Kanjeng Rama. Nglangkaono bathange Setija. Babu, gong. Sadar ora kowe iki? Kowe ora usah cerewet, kowe nek wedi minggat to. Wis tak tandangane dhewe. Apa rumasane padake Bagong ki wong cilik, wong loro saudon telu saurupan. Urung tau ngerti lakon Bagong gugat to. Kayangane tak telukke jo. Aku dadi kowe nantang karo Bagong. Nek aku ora iso nggawa Sinuwun Ndrawati mboyong Sinuwun Kresna tekan Jodipati aku ditugel gulune. Bangane mati kodhok ning kasadeyan Jodipati, mati ning kene tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu. Boyongan Kanjeng Rama sing iso bedah dadane Setija. Oke, nek pancen kowe nganake sayembara, aku ya iso nganake sayembara. Aku gelem bali. Waton kowe iso nglangkai kuandane Petro Kandhang Bolongkong. Ajar lho iki ora melu-melu kok kon dilangkahi kuandane. Piye sip to? Sip dungkulmu mlocot ora. Wani ora? Ora. Oh,
Langkae kancane Baladewa cenggele. Sapa-sapa ditotohke. Seneng tenan aku nek ngene iki yakin. Asli aku mbok ora bayarane puas aku pokoke. Wes yakin. Bombong atiku. Nek pancen nantang karo aku ayo metu njaba. Ayo metu njaba wani kowe. Mesti wani kowe. Kok njaba itu dosa. Aja sok ditok. Aku tak antem sirahmu mudhar kowe ora. Senengane ora minggat sing arep isu Prabu Ndorowati aja kaya ngono pen mono kae nak dilandang metu. Oke, monggo kula jeraken medal dari sini. Rumangsa mbelani Ndara Werkudara ki niatmu piye? Ngene wae, Truk, rasa aku kan ceramah. Aku males e. Kowe wani ora? Hah? Nek ora wani kowe baliya tak tandangane. Nek aku bali kowe nandangi prajurit Redun Trisna, kowe mati. Engko nek kowe mati aku ora mbelani dikira aku ki ora tresna karo Adi. Ah, kene iso mikir. Ambek dibelani. Nek belani kowe karo aku mati bareng. Prajurit Redun Trisna kuwi ngerti ora, Gong? Buta-buta. Masa? Heeh. Ora manungsa to? Ora, panganane daging. Padha no. Aku makanane ya daging, ayo. Nek rak mateng, nek kono mentah. Aku mentah ya sok doyani. Antil mencelat kowe. Ya meng kala-kala. Nggo selingan, wong kira dhewe-dhewe ya. Iya. Ya wis lah, kadang wis wani ya kalah cacak menang cacak dadepi wong loro lho. Oke, rasa wedi wis to. Nek kowe semelang aku seneng arep. Ya, aku sing ngomong. Sing gelut kowe. Ya padha wae ora. Nek ra kowe rasa kangelan ngomong, ngomongnya mung paitan abab ya. Pira wen kowe meneng wae. Engko nek pancen Ndara Stijo kuwi duwe niat ala karo awake dhewe, mau ora wis ngendikake nek Ndara Karkaca dikira nyidra Dewi Nyolowati, ya ta? Heeh. Monggo Ndara Karkaca gerah. Ha iya. Nek pancen meksa kaya ngono, aku ya njaga nama baike Ndara Karkaca terus. Lah iya. Wis saiki dinteni kene sapa sing ketok? Tandangi wis to. Kalah, menang pokoke wani, sing penting wani. Oh iya. Mati urip kagungane sing gawe urip. Iya. Rasa semelang ro mati to. Wong semene kae iki mung do antri modar tandane. Ning tenane ya ngono ya, Gong. Ha iya, mati kok wedi ora. Kowe wani urip ki kudu wani mati. Nek ora wani mati biyen rasa urip. Bener, kandhane kok celingak-celinguk ora. Mati ki ora iso urip meneh, Gong. Wes sing ngomong sapa? Anggere tobati ya urip. Ngeyel kowe paling ora. Kowe pokoke dinteni kene ya, tak enteni ya kancane, Gong. Nek kira-kira kowe kalah, aku sing maju. Maju bareng mana dhewe-dhewe? Ya maju bareng. Pokoke gotong royong. Ya, gotong royong ya manut. Sapa iki, Tru? Takoni, sajahe prajurit Ratu Trisna. Nuwun sewu, Gladiwana nggulang tepang. Nitik busananipun sampeyan niku nuwun sewu mboten padha kali kula. Busana sarwa sae sajahipun piyayi. Ya dasar purnyata. Aku abdining Sinuwun Prabu Stijo Buma Narakasura. Oh, tenan, Tru? Heeh. Sing mburi nggih. Ya, aku ya abdining Stijo Buma Narakasura. Asma jeneng takon karo aku tumenggung
Prawara Kendra. Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi? Aku tumenggung Baron Sekeber. Waduh. Jenenge wis medeni ya, Tru. Heeh. Baron nggon aku kae watuk terus. Ya wis ben ora apa-apa. Aja dipadhake kaya baron kene karo baron kono iki beda. Iki sapa matane kaya ndok ceplokan. Takon karo kula. Iya. Nayaka Ndrawati. Lho. Nayaka Ndrawati. Nggih. Senopati Satra Garbaruji Raden Setyaki. Mbok yo arah aneh-aneh kok. Men rada gleleng e. Lho aku wis tau ketemu karo Raden Setyaki. Oh ya Udawa. Aku wis tau ketemu karo Patih Udawa. Oh ya Raden Samba. Aku ya wis tau ketemu. Ya wis Bagong ngono wae lah. Kene ora urung aku jenenge ora. Kowe Bagong. Nggih. Sampeyan Tumenggung Prawara Kendra. Iya, sing mburi. Kakang kula Petruk. Yen ngono kecekel nang kene. Lho, kok kecekel sebabe? Aku diutusi Nun Prabu Setija Bawana Kasura goleki jenenge Bagong karo Petruk. Nek wis ketemu kon bondo tangane kon ngrincung sikile. Mula kowe ora usah bonggo, ora usah selak. Mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Leboke pakun jarang tak siksa. Lan nampa pandanganing Sinun Prabu Setija Bawana Kasura. Bagong lan kowe Petruk. Ing Jajang kuntap lir kinetap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Nek metenteng ki tangan siji wae. Sing arep ngomong tangan ndi? Ora usah cerewet kowe menengo. Iya. Sapa jenengmu? Tumenggung Prawara Kendra. Sing mburi sapa? Baron Sekeber. Kowe nek omong nganggo waton, Mas. Hah? Aku ki menungsa. Ayo tak takon karo kowe. Salahku apa? Luputku apa kok aku arep bondo? Hah? Kok keprok watu ndasmu meneng wae. Muni ya. Kowe matur yen to Raden Gatotkaca lara. Pancen lara. Tenan-tenan lara nang Jodipati. Monggo iki mau Trajutresna klebon maling. Maling apa? Dewi Hagnanawati. Terus didakwa Raden Gatotkaca sing nyolong Dewi Hagnanawati mergo ana abdi sing ngandhake blegere karo Raden Gatotkaca. Ngono ta? Dasar para nyata. Mula aku kon ngrangket kowe bakal ditakoni supaya kowe jujur. Gatotkaca kuwi lara apa ora? Kowe lah menungsa ra tatanan iki. Kowe nek tak kandhake bapakne Gatotkaca sing jeneng Raden Werkudara diremuk kowe. Anake lara kok ora dipercaya. Wose aku menindakake dawuh kudu mbondo karo kowe, ngrincung karo kowe. Nek ngono kowe arep meksa karo aku. Yo, Carane sapi mang jagal sik, Mas. Aku menungsa kedunungan rasa kok arep dibondo tanpa salah, tanpa kleru. Kowe iso ngalahke aku? Sasat iso njero langit. lho wani karo aku. Lho wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Siap lho, Tru? Lho kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ya? Aku mung nantangke kok. Wani lho rasa wedi. Oke, rasa semelang wis kebacut kaya ngene kok. Wani karo aku. Sing tak wedeni awakmu. Leno panggak tebak dadamu ning marganing patimu. Tinjung akhirat nyawamu. Prawara Kendra. Baron Sekeber. Piye? Kowe ngerti aku asline sapa? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Pilar medeni piye ora ngerti Semar itu? Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe. Pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus.
basa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngiwa endo nengen, tubruk nengen endo ngiwa. Kono nek diantem endo aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Joko Adir. Go meneh arite maju meneh kok. Sesek meneh. Ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabur lho, Tru. Ah iya. Lagi omong dicek-cek dlantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa. Kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Go. Oke wis ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo ae, Gong? Ana gendruwo. Oh. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola tradutresno setan barang to? Ora. Endi to? Kae lho. Kae buta. Gedhe senane, Tru. Ah iya. Piye wani ra? Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Akene ra ya ra wani. Hai Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong, rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan itu, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cok antanganmu iki tutup ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Ush. Raine lho, Tru. Ora raine medeni kowe rodake. Udus. Heeh, wangi lho. Ai. Kon ngilu ayo gelem lho goblok banget. Sapa wi? Ayo ana kawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Traju Trisna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, lah dalah pira? Kowe ora jam-jaman njaluk mati tak poteng-poteng awakmu kelakon penjangkamu. Manggriyen rasah manggriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu kok. Mlayu modar tenang. Butane gedene ora jamak-jamak. Monggo wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune Tru nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngiyoi lho, Gong. Kok ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Nek Ndara Werkudara takon Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kowe muni, kula seksine Ndara. Ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ele kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Nolea ta? Diar. Patine awake dhewe nang kene le.
Krana ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng ponokan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggala cangkemmu kowe nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyuwun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki Aku ndelok Lido perang. nggih. Tata duka. Petruk. Nun. Mlayu kowe. Mlayu apa? Ora kok ki anon ta, Truk? Kono ki aku iki ra krungu nesu tenan. Mlayu apa? Mengsah prajurit Raju Trisna sinuwun. Terus prajurit Raju Trisna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Trisna metuke kula Petruk Bagong dibondo tani Krincung Sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono Mas kuwi. Sing jingik nang ngarep mau sapa? Kok muni ora ono? Nggih, pancen leres ngoten. Terus kok mlayu apa? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok? Adipati sama Minajingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Stijo ning negara Ndarawati iki nggo prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara karo dibantu karo Stijo aku ora melu-melu. Nek prajurit Raju Trisna melu-melu gawe geger negara Ndarawati, aku ora trima. Hati-hati kok. Aku tak lunga sih ya, Tru. Nek diloloi lenggala. Dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun Nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Stijo sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Stijo. Nek prajurit Raju Trisna melu, aku ora trimake. oh nggih. Tan trimanipun Ya kula tak ajari. ya estu napa iya niki wonge Yayagriwa. krungu apa goblok kowe iki Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora Aku ora. Kowe ketoke kancane arep mateni aku nek jane ngono kuwi. wong ora sida kok Ora sida kebacut lara atiku. ngopo Bagong nangis ngopo Mboten kok. mudar kampungmu kapan takoni cilaka kowe ora takoni Ndara Baladewa ngrekoso Yayagriwa ngoyak kowe nggih ngoyak kula mundur tak papane Yayagriwa karepe dhewe ayo kok mikir yo Raju Trisna iya dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe ora basa karo aku ora weruh aku iso aku weruh kowe sinuwun Mandura lah kudune kowe ngaku basa tata krama karo aku kadange tuwa Yai Prabu Ndarawati iki nek negara Ndarawati kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa ora tata krama anggepmu kowe ndelikke Petruk kowe ngayomi karo Bagong pancen tak dodho kowe ponokawan nek perkara Stijo ana perkara karo Petruk karo Bagong Stijo namuke perkara Stijo aja metyake para Wadyabala iki Ndarawati ora nggo jajar sampeyan dhewe sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong kowe nyekel karo Petruk karo Bagong iya wis cekel arep tak siksa supaya ngaku Gatutkaca kowe lara apa ora tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong kowe meksa karo ponokawan tok kon ngaku yen Gatutkaca ora lara ngono ta kuwi iya dasar pernyataan ayo saiki minggat Bali piye kowe Bali menyang ndi Raju Trisna
Ratu Gusti Mujak bali perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndrawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Pandura. Wong Trajutresna ora jag-jagan ing negarane wong liya. Ayo bali. Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti Entarata Mandura ora boleh diwenehi nesu. Kowe ora ngerti Entarata Mandura ora boleh diwenehi nesu ki piye? Aku ora nyawang sapa ning aku. Aja kok jamal wae kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora nirip. Kowe ngetangi kamurkane Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali. Piye? Ora bakal bali. Aduh blak tuntas cangkemmu. Ayo. Wah. Manungsa Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Mergo nampa ature anake larang ya wis Stija Bumana Kasura. Yen to Hatnanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Yai Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Yai Prabu Ndrawati ngene ngumpul nyandul Hatnanawati. Oh nggih. Mengko yen to Hatnanawati wis ketemu Yai Prabu Ndrawati tak jerekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger. Mboten. Nyuwun mawon nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kena niku lan bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndarawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Ya Tru yo. Yo. Nek ora ngono ndak Ndara Werkudara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara Werkudara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun mawon nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men cetha. Cetha piye? Bagong kok wis bali ora bareng karo Jliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndarawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih nggih nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Tru ya. Ya iya. Mundak sak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Tru. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Ya sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Iya ya sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih Sinuwun nggih. Yo sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati nggih. Ya Tru yo. Lah yo ayo. Kowe ki ngomong wae ora. Nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso ya ta? Mula nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya iki iki mau lho nonton wangsul nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Panen Sinuwun? Yo sing ati-ati. Nggih, medani iki medani kok nggih. Ya penae metu ndi? Menae metu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Penae metu ndi? Sakaremu. Nek kira-kira ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono wong takon kok. Lah iya. Pun nggih. Yo. Ya Tru yo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani-nyuwani. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan iki Ndara Werkudara ndak? Iya. Ya wis kono bae wis. Nggih pun nyuwun pamit. Ya sing ati-ati nggih pareng. Iya. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndarawati. Ya kok tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinten? Ya tak kandhake. Ati Udawa. Ya. Raden Samba. Ya tak kandhake. Nggih. Pareng Sinuwun. Ya. Tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, "Bagong, ora bareng Jliceng?" Anu kathah ora wonten masalah teng Ndarawati, garwane Ndara Kresna dicolong. Lho, kleru. Bojone Stija. Oh iya, Dengu. Bojone pareng. Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong. Wah, colong sapa? Dicolong Ndara Baladewa. Piye to? Aku ora ngalong sapa-sapa.
apa? Walah, nggih ngapunten salah ngomong bareng. Yo. Sanes Ndara Baladewa sih. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti ya niki masalah. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Bidal dateng pringgodani aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku si Agnyanawati. Lho iki. Aku njaluk sumenea ana ing Praja Indrajutrisna. Aku ingkang bakal naliti lakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Agnyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Praja Indrajutrisna. Mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos. Ora ana jamak lemrahe nata Ndrawati bakal cidra ngubaya nggih ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Oh, kula nyuwun pamit yo, sing ati-ati. Sesuk menawi ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu Yai Prabu Kresna. Iya, ngestaken dawuh. Menawi kula mekaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama sarangan kalian pun Yai Agnyanawati. Iya, aku mesti prapta ing Indrajutrisna. Lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wah, kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Stijo Bumanara Kasura. Koko Prabu nggih. Menawi negari Ndrawati kula tilar samangke wonten raos Subriya. Manahipun anak kula pun Stijo. Yo, banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten. Menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah. Yai. Yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Indrajutrisna pun Kakang ora bakal selak. Mekaten Koko Prabu ya. Pun Kakang mbok dawuhi apa? Gandeng Petruk kaliyan Bagong sampun wangsul. Ya. Koko Prabu ratri nututi lampahipun Punakawan. Lho, wigatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten? Oh ngono, inggih. Yen Gatotkaca ora nandhang lara, tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Agnyanawati. Yen Gatotkaca lara, tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Indrajutrisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Indrajutrisna kaliyan pringgodani. Ngono Kresna. Inggih. Yo. Yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit. Tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng ngene sowan ana ing Jodipati. Tilik karo adhiku lanang Werkudara. Koko Prabu sembah kula ingkang ngwiring jengkar paduka. Iya, Yai Prabu Ndrawati. Kakangku rawuh ana ing Jodipati, aku ngaturake basaku katuru. Yo, Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestune pun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Sinuwun mandura bekti kula nggih Den. Yo, Kakang Semar ndak tampa. Ndara bekti kula nggih Den. Yo, Nalagari ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Petruk Kantong bolong ndak tampa. Bekti kula sinuwun. Ya Bagong ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ana wigati apa? Dene Petruk tak kongkon sowan ning negara Indrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku. Nanging sing rawuh marang Baladewa. Wah, yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati. Mara kage paringa dawuh. Werkudara boleh kakangku piye? Pancen kepara nyata yen to Petruk lawan Bagong wis prapta ning Praja Indrawati. Lan wis matur ngesani Yai Prabu Kresna, apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinutut dening kadangku Yai Werkudara. Pancen bener mangkono. Mula kaki sawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandhang lara.
monggo madal saling usada ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang. Mula aku njaluk turung karo Mbah Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot. Malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodiwati. Yai, satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yai. Nanging yen to Siadi wis nampa kelawan aturing pun Kakang, ndak suwun sing sabar penggalihe jalaran apa ing ndak kandhakake iki mau durung karuwan kasunyatane. Tegese piye? Mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan orane. Bab sing kepiye? Werkudara. Anane Yai Prabu Kresna ora sowan marang Prut Kasatyan Jodipati sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Bama Narakasura. Setija ya gene matur apa karo Kresna kakangku. Yai sumurupa. Yai Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang Kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang. Yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Bama Narakasura. Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangka. Mangka ngerti ya. Atur ing Setija ditampa dening Yai Prabu Kresna jarene miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca. Mula Yai Prabu Kresna ora tumrisa kan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjihke kahanan iki. Apa Gatotkaca lara tenan? Apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani? Werkudara. Wah, menungso ora tatanan. Jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu, nutupi karo lorekmu. Wah, kowe tumindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah, aku isin duwe anak kowe. Aku irang duwe anak kowe. Wah, Taunana Indanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku. Nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Nadan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti yen to weruh kowe nyolong karo Haknyanawati. Wah, nganti garing mudar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhok siji. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok diculi. Rantene gedhe banget kok. Gemboke ya gedhe banget. Lha Werkudara tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Tru? Aku ora ngerti ya ku iso gedhene semono jan. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot terus melayu gemboke gedhe banget. Diranti. Gemboke gedhe tenan ya, Tru? Heeh. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun, Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama? Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbuktekake nek sampean iku mboten luput, Ndara? Kocap kacaita nalika semanten. Eling-eling Sang Gatotkaca. Satriya pinilih dening para Jawata. Mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata. Bilih menawi mboten lepat tartemtu dewa paring kepadang tumraping Snalindring Pringgondani. Dadak sakola mangke. Ingkang kekiter ing gegana. Miling-miling nenggih wonten wujuding Gatotkaca ingkang nalika semanten medal sak nginggiling Radyan Gatotkaca ing rinante dening Sang Werkudara. Tanggap Sang Rimbyatmaja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca sigra
ngetok karo sandhuwen bedol wit gendayaan satemah bedol wit gendayaan ngambandir kantara nenggih Sang Rimbyat Mojo wau. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Ih, dawa sami-sami kakangku boten dados menapa. Yakso, mara kaki sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih, nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepadhe adinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulanjani Raden patih Pulanjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya, Petro. Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Hatnyarawati? Iya, amargi ratu Gusti kula gandrung kaliyan Dewi Hatnyarawati. Mila tumunten kula dipun dawuh sepados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan boten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan boten. Nanging supados boten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Trisna mila kula salin wujud kados satriya. Boten wujud yaksa kados mekaten Pulanjani wonten dawuh. Prana aku ning ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Heru Mukti. Oh inggih ngestaken dawuh. Ya dicolong wong lanang tak balekke megahi amplop 600 kok. Ratu kok mung matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. Nyo. 300. Lho. Wah, karo tanggaku. Ya men karo tanggamu, ya men aku ratu karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Gatotkaca. Lho, jare Gatotkaca diranté. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Gatotkaca niku diranté bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene dil. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, anten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hatnyarawati. Terus dicandak ana Ndara Gatotkaca tek wujud buta. Lho, wujud buta. Terus karo Ndara Gatotkaca, "Endi? Kakang Mbok Hatnyarawati, ora menehi Kakang Mbok Hatnyarawati, pecah siramu." "Monggo Raden." Metu saka Kancing Gelungdrat, terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk. Enten apa to? Celun. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate, Wong? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Ameng tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan, Wong? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai nasihat lho. Ora apa-apa, Nduk. Ya. Lho, kok cawet. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo kok ngono. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong Masui. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau nggo ngopo? Nggo jajan ngelih tenane. Wis kene loro sewidak. Wis ra sida gleleng. Ngopo iki, Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh.
Arep sugede lho iki ora iso. Petro, Nun. Hak Ndrawati. Tak gawe men Projeng Ndrawati men diaturke ning negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Ndrawati. nggih, monggo mawon. Ayo hakene monggo Wa Prabu kula dherekaken. Ratu durung kandel kulite durung mulek balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa gletak dadi bathang. Nadan satemene dudu perkaraning pringgondhan nanging ngolapa yen to aku ngisas angkara murka. Ndrawati sedaya sampun ketingal wadang sampun ngantos awon bocah patripun ing putring pringgondhaniwa.